Iki ceritane ngono, undangane manten utawa resepsine manten wis sampe bolo utawa sudah selesai. Lah iki manten lanang wedok karo waline manten utawa tuan rumah iki mapak undangan eneng ngarep terop para undangan manten sing arep mulih utawa arep mantuk bolo. Mulakno nek ning daerah nggon aku ya ngene iki bolo. Nak nggone panjenengan semua piye bolo? Nak nggon aku ya ngono kuwi. Nak umpama manten wis sampe wis cukup acarane kuwi wali manten sak mantene lanang wedok kuwi ndorong utawa mapak undangan eneng ngarep tira bolo. Ya engko padha salam-salaman intine pamitan bolo menghargai tamu undangan yang diundang karo tuan rumah bolo. Lah kaya ngene iki lho bolo. Suasanane di saat sore hari bolo, alhamdulillah kingke iki undangane ya ora jam karet. Pas undangan setengah dua ya acarane wis dimulai. Dadi ya alhamdulillah untuk di wilayah Ponorogo khususnya Ponorogo bagian kulon khususnya Desa Carangrejo Kecamatan Sampung Kabupaten Ponorogo Jawa Timur Indonesia. Kuwi alhamdulillah jam karet utawa tradisi jam molor khususnya manten kuwi wis di guak bolo wis ora kanggo ning daerah nggon aku. Ya kingke iki alhamdulillah acarane awal teko akhir ya sukses tiada halangan suatu apapun bolo. Amin amin ya robbal alamin. Karo tak wae ngerti bolo panjenengan semua mesti penasaran kok wong undangan kok akeh mento Mas Widodo. Lah iki tak wae jawaban, tak wae ngerti undangane kingke iki kurang luwih ya wong 600 bolo. Lah kingke iki aku ceritane undangan manten ngene tanggoku iki ya ora nggawa sepeda motor bolo. Aku ki nrabas metu tengah sawah liwat galengan bolo. Lah kaya ngene iki lho bolo, suasanane lokasi dekat sawah utawa nak ku liwat ya kaya ngene iki bolo. Sampeyan delok ae kaya ngene iki. Cedhek banget bolo karo omah nggon aku, omah ngene bapak aku cedhek banget karo sing duwe kajat mantu iki bolo. Dadi aku gak nggawa motor, cukup berjalan kaki biar sehat. Terakhir nak khususnya wong Jawa utawa khususnya daerah Ponorogo bolo, nek wulan besar ngene iki ya wis jan pokoke full wong mantu wis jan akeh bolo. Ya wong mantu, wong duwe kajat sunatan. Lah ngene iki pas bulan besar kuwi ya kudu siap-siap dompete kandel bolo. Lah masalah piye Mas Wit kok kudu dompete kandel? Lah kan ya akeh wong duwe kajat mantu sunatan to bolo di waktu bulan besar ngene iki. Singkat cerita iki ngono aku ya wis teko mburi omah bolo. Lah iki lho bolo nek ora percaya. Iki omaman sibel nggone bapak aku tepate ngono pas mburi omah, mburi kandang bolo. Aja di skip bolo engko tak lewatne ning loro omahe bapak aku bolo. Panjenengan semua ben ngerti nek aku wis teko ngomah bolo. Matur sembah nuwun bolo ya panjenengan semua wis ngikuti vlog kesehariane Widodo. Ya wis ngene bolo, sampai jumpa di video berikutnya. Dadah.